Rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Dumateng ngarsanipun Bapak Kyai Haji Halimuddin Al-Habib ingkang tansah kinurmatan, dumateng sesepuh bin sepuh saha ingkang dipun sepuhaken ingkang tansah kinurmatan saha kadang-kadang kula sedaya Trah Pramonawi ingkang kula tresnani. Sadèrèngipun ikrar sawalan kita aturaken sareng-sareng. Monggo kita tansah ngaturaken pangalembono puji syukur dhateng asma dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene ing enjang menika kula panjenengan sedaya kaparingan sehat, kaparingan barokah saking asamun Allah Subhanahu wa taala. Dipun dumugekaken niat kula panjenengan sedaya silaturahim Trah Pramonawi wonten ing papan menika kanthi wilujeng nir ing sambikala. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sholawat salam tansah kita kunjukaken dhateng Nabi kita ingkang nuntun kula panjenengan sedaya ingkang supados wilujeng donya lan akhiratipun. Mugi-mugi Trah Pramonawi sedayanipun anak turunipun wilujeng donya lan akhiratipun. Amin. Dados putra putri ingkang soleh lan sholihah. Ing salajengipun Trah Pramonawi ing wekdal menika sami sawalan. Salebetipun sawalan ingkang baken intinipun kita silaturahim ngraketaken paseduluran. Kaping kalihipun maaf memaafkan, saling utawa nyuwun pangapura lan ngenehi pangapura. Pangapura penting amargi napa? Nek salah ora dinehi pangapura iku digawa nganti napa? Mati. Nggih, kula mangke nek ikrar kula suwun supados ngendika sedaya ngucapke. Nggih. Nek ora ngucapke berarti ora njuk pangapura, ora ngenehi pangapura. Kula niku penting. Nggih. Ingkang menika kula suwun monggo mangke sareng-sareng ikrar sawalan kita tandu monggo pun tiroaken. Nika ingkang baken ingkang penting ampun ngantos winjang kita menika nganti mati isih duwe panggo kanthi sak ikhlasipun. Nggih. Ngaten nggih? Kula suwun ingkang ingkang nembe dahar nggih ingkang supados kandel rumiyin sing laden-laden ya kula suwun sekedhap mawon mboten sah dangu-dangu ingkang baken ikraripun mangke pun lajengaken. Sebab mangke ndak ratu manan le njuk ngapura karo nek pangapura. Ngaten nggih? Sampun siap sedaya? Ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la
ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah Astaghfirullah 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 Kula ingkang makempal wonten ing mriki keluarga ageng Trah Kromonawi keparenga kula matur dumateng panjenengan sesepuh Pini sepuh Soho ingkang dipun sepuhaken atur kula ingkang sepisan keparenga kula matur ngaturaken sugeng riyadi Idul Fitri setunggal Syawal 1400 kawandasa sekawan kaping kalih kula nyuwun pangapunten saking sedaya kalpatan kula ingkang awujud tindak tanduk pangucap pangraos ingkang kula sengaja lan boten kula sengaja lahir saha batin kula nyuwun pangapunten ing saklajengipun mbok bilih panjenengan nggadhahi kalpatan kula lega lila lan tulus ikhlas angapunten dumateng panjenengan kaping 3 kula tansah nyuwun doa lan kula ndongaaken dumateng panjenengan mugi-mugi kula lan panjenengan kesalahan lan dosa dipun apunten dening ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi panjenengan sedaya anggenipun sami bebrayan dadosaken ayem tentrem keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan mugi-mugi anak turunipun tetep iman Islam wilujeng donya lan akhiratipun mugi-mugi Allah ngijabahi menapa ingkang dados panuwun kula. Alhamdulillahirabbil alamin. Mekaten kula sawalan mugi-mugi kula panjenengan dipun apunten sedaya kalpatanipun lan menapa angkah pujan kita
inggih menika saged kasembadan. Lan ugi ing atur kula lan panjenengan sedaya wau inggih dipun tujukaken dhateng keluarga sedaya. Nggih dhateng keluarga sedaya. Mekaten kemawon wonten patunya pinten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.